Cur lebur gending ingkang angka kalih teng wontene tari gandrung Banyuwangi. Nggih menika pamungkasing gending utawi gending ingkang telahir. Amargi wektunipun cukup, ayo nduk genduk bali-bali nang panggonane. Tari Gandrung Banyuwangi pagelaran ingkang angka sekawan sampun sawanten dalemipun Bapak Eka Riyanto sekeluarga. Pagelaran salajengipun kersane panjenengan boten ngantuk, boten bosen. Nonton raki Bapak Jai sing dugi kali Pepe anglajengaken selingan saking keluarga besar Setia Kawan tari Happy So Happy sesarangan para wadyabala bantengan nggih sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani yo. Tari Happy So Happy nggih akeh cacahe sesarengan para wadyabala bantengan nggih ayo panjake sing nganggur mlebu nggih panjake Pak Jai akeh kok karek titik nggih ning jaba nganu apa ae nggih ayo sing turu ndang tangi biasa nggih. Ayo panjake sing nganggur mlebu. Kemantene digoleki ditumpakno bantengan. Nggih kalian disukani pambukane gending, disukani gending kitir sumilir. Tatos.
Nggih, kitir sumilir pambukane gending teng wontene bantengan. Nggih menika pamungkasing gending utawi gending ingkang terlahir nggih. Ayo bantenge ditata sing apik, bali-bali nang panggonane. Tapi baline aja sembrono, tak jalukno gendingan bar jabar. Madura Seronen Sakti Cak Karyan. Meringi saya tak seplak hari ini kon. Puresek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batu mau bati kira contekku satu kapur baru tali kutang tali sepatu tembelan panci bolong. Aduh, iki wis bengi dulur. Maklum maine rodok bengi pancene kok karakane mu bengi rodok ado didik ngono lho. Matur nuwun kanggo Mbak Yuli, aku wis diundang rene. Arek iki tak gelem meneng. Meneng wong iki basa-basi. Bapak Jai nggawa penyanyi sakmene kuwe. Ana sing lemu. Ana sing twilik. Iki tayengen iki. Ndak sehat iki. Iki rada lumayan lah wis penilaian. Iki ana maneng wanita bu pria. Oh den-daden. Ayo tak celuk sing paling bainol iku. Rene. Mas. Ngawur. Apa bapaknya galang kecepit. Aduh. Apa sih, Mas? Iku mang jogetan model opo iku mang? Ndak ro sampean? Ndak ro. Puting beliung. Oh, puting beliung. Anyaran iki. Aja gembredek ae. Ngomong ae. Mbok banci opo ta? Wedok ku lho. Ngene. Apa? Iku sing mburi, Duk. Iya Mas. Kari goyangan sing ngarep. Dudono namung itu.
kecut-kecut sedep. Kurang ajar. Gini. Apa kon? Apa Mas? Ah! Gini loh. Ora iki nguti aku. Ndak rene. Ala keri. Aduh, iki kok wong koyo gajah ngene ya opo iki? Oh, bojomu. Koyo jerapah. Duk, Apa Mas? kenal nona wong kene. Siapa punya nama? Namaku ta Mas. Iya. Namaku Meti Yuliana Mas. Meti Yuliana. Iya Mas. Oh, ikut tes sekolah lahir ngono, Duk. Iya. Oh, Meti Yuliana. Jare jenengmu Wahid. Blas. Selamat. Aduh, Pak Jai nemu ndi wong kaya ngene iki. Loh, karen-karen iki wis. Karen-karen Iya. emek kadaluarsa. Blas. Aduh. Apa Mas? nyambut gawe. Nyambut Aku gawemu nek awan niku nyambut gawe apa? Nebang. Wah, iki. Bau. Nebang. Iya. Kuat nebang ta? Lho kuat lho punukku. Waduh, temenan. No gambari tekek bareng. Weh blas. Alamat rumah. Aku ta Mas. Iya. Kencong yoso Mas. Kok kenceng yoso? Nek ndak loncong ndak kroso. Saru arek iki rek. Lo jare iya ndak loncong ndak kroso. Kroso. Wes, kembali tempat. Wes bengi. Berikutnya, ayo sini. Ono wong kaya ngono. Iki tepak iki. Dalam ayam. Aduh, ayam dasmu. Ya lah. Gizi buruk. Tahun enggak ono MBG, saiki ono. Ono, iya, mari ngene Kurang sampean MBG. oleh jatah MBG cik tambah lemu ya. Susumu kok mendek tengah ngono ya apa? Apa iki sih? Kok sepon? Aduh, kenalkan punya nama siapa? Perkenalkan, namaku Sisilia Debolara Ulala Sisilia Mbok Muara. Tuh. Sisilia Mbok Muara. Debolara Ulala. Pekerjaan. Aku Iya. Bakul apa? Kotang kata-kata. Oh. Sayang lah kok omong to. Oh. Agung biasa ngono nih Agung. Agung ancane omong itu. Alamat rumah. Iya. Lumajang di. Lumajang iku ombo. Dul. Lumajang. Karepmu wis. Wis ya. Wis, kembali tempat. Kantole atas. Hey, ayo Yul, gawer Yul. Gending asri belambangan.
Kok nemu cengkok kayak ngono kan. Lah, jenenge artis, Mas. Ayo joget. Age. Ayo. Ayo joget nyanyi. Yo, ayo joget nyanyi. Nyanyi Yuli rek. Hei, Yul. Kene Yul. Dari spesial, tapi kok ndono apa-apa garing. Loh. Rumah sana kok dikai kerdos iku mangkon. Ya kerdos isine apa iku? Rahasia. Aduh iki rek. Tepak iki. Apa, Mas? Bae nol. Seksi aku ya, Mas. Iya. Sepon. Lah, Gajel-gajelan manusia kok gajel-gajelan tok. lah. Ndak izin iki. Kenalkan siapa punya nama Aku dong. ta, Mas. Iya. Aku Tiara, Mas. Oh Tiara. Iya. Asli. Asli dong. Jare Tianan. Lah. Tiara. Jenenge Tianan Tiara. Bukan rahasia yo. Yo. Alamat rumah. Aku Guci Alit, Mas. Kuci alit. Iya. Apa ndak kuci gede? Ndak sedeng. Iya. Pekerjaan. Aku Iya. menggoyang suami tetangga. Kon durung tahu dicakar bojone wong. Lah, iku ngono anu, Mas. Selundupan. Hobi. Hobiku Iya. ngemut, Ngemut apa? ngemut permen. Ngemut permen. Oh, pikirane rek. Yo jenenge wong ngemut iki kan akeh maceme nduk. Sosis apa sembarang. Wis tadi- kembali tempat wis. Oke, Mas. Bengi. Thank you. Glunuk. Ih, kok. Ayo Yul. Yul. Ayo Yul. Nanti kon Yul. Ayo Yul. Sabar Yul. Aduh. Tepak nang pencake iki. Aduh. Oh, gendeng iki tok. Kon yo kentarani nek wandu blok goblok. Oh, apa iku? Hei! Balik, weh. Aduh, kok ngene arek iki rek. Kualik goblok. Aduh, ndak katok yo. Dah. Aduh. Ono ae nek yang ngutahi Pak Jai. Gini. Aduh. Kone iki kaya mintul. Mintul ilut. Iki jenenge gelungan ngetril. Gini. Ada kenalan. Tuh. Genduk. Siapa punya nama dong? Ajeng Febian, Mas. Hah? Ajeng Febian. Ajeng Prebian. Iya.
Oh, kok apik jenenge rek. Jare jenengmu Mamat. Wedi wong. Ngene. Alamat rumah. Oh, biasa, Mas. Apa? Pring kuning guci alit. Kok pring kuning guci alit to? Turu miring pene dikempit. Rusul. Ini. Hobi pekerjaan. Biasa, Mas. Hmm. Ini kabuaran ki lho. Napa kabaran? Oh, ngemut beres. Loh. Ngemut. Ngemut bola maksudnya kalau tukang jahit. Permain bola. Iya. Ara koncoan mbek emat kon. Dodolan es degan. Mbek kabaran. Aduh, ya wis rono wis. Mari wis. Dadian tok. Kene iki wedok temen paling iki. Kene. Mas. Dalem. Mas. Dalem. Mas Yudi. Oh, kabeh kok rek. Kon lopo plak nyamplak kon iki? Jeneng wedok Mas. Lek wedok tangkep lho Mas. Oh, wedok gendeng nayap-nayap ndasku sampe kecep. Sampean lotung. Duduk iku apa? Cuma seneng maling aku yo. Mas sampe kan nyonyo, kan seneng ngene iki. Aduh. Iya. Ya bener arek. Tak seneng. Iku si SD le. Arek iku si SD. Wah, arek baik. Aduh. Siapa punya nama dong? Seli Anggati. Lia. Seli Anggatelia. Apa Mas? Apa oh? Alamat rumah. Aku Mas. Kata panggil mana Mas? Kok kata panggil mana? Bojoku ilang dikon seneng. Dasikatan kon yo. Loh, siapa ngomong? Gini. Endi? Apa nih ndak sikat aku sing ndi? Apaan nih sih? Ndak sikat aku sing ndi? Iki. Wasno iku penonton. Nyolong tekei. Biyen digendak ndak gelem. Oh nih, anjene. Gini. Aduh, hobi. Aku Mas. Hobine senengane nyingkal Mas. Apa Mas? Sikilku dicak mbek. Sing ndi Mas? Sing ndi? Sing iki Mas. Iki dorong. Aduh, ini tak rayu nih. Oke. Ayo. Sing enak suarane lho. Yo wis, nek karo liyane lewat. Hai, halo salah. Apa iku? Adan ta? Sopo ngomong? Lha iku ya tas. Kon berarti ngomong. Loh, Ngaku ndak. aku taruh rek. Iya.
Seiki wis. Ya apa jeragan? Ndak apa-apa jagane apa jare aku ini. Wedi wong. Hayya. Apa? Opo kok tak rayu men. Nungguin ya. Ya Yuli keteni. Amene aku ndak ngono apa-apa men. Ayo dindingane Mas Arif. Waduh rek. Aduh arek silati. Nonyor temen dah. Jangkrik. Leren. Wis leren. Cakep betul. Yo, rek, lak niki. Sayang. Arek iki ana bojone ndak izin. Apa oleh begawe, Mas? Ayo celuk kabeh iku kanca-kancamu. Hei, setia kawan bergoyang. Ayo Yul, sawer Yul. Setia kawan. Oplosan, oplosan, oplosan. Aku
Nggih. Tari happy so happy nggih, amargi waktune Bojogup ayo genduk nang bali-bali nang panggonane nggih. Nah diganti tari rampak barong setia kawan. Yo.